ora bisa ngilangake bayangane kaya ana ing jero kangen. Bengin memang tekakui durung jemen, wong sing wis kenang atine pribadine gambaraken kebaikane. Aduh Gusti, tulung satuaken ati wis beli bisa Yusuf. Masih kaki Bapak Yusuf. Asik. Bapak Muhyiddin majikan tua. Bapak Suri minang ke majikan nom. Bapak Yusuf minang kasing paling borang. Yen durung dadi sawiji ati rasa beli kuat dalan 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 yen nyawang majikan tua liwat. Oh, matur kesuwun majikan tua. Urip krasa kangenku yen sedina beli ketemu, rasa seneng atine yen nyawang majikan no manis mesemi. Apa mani yen lagi dodok loroan majikan nom sayang durung. Bagian wong sing wis kenang atine pribadine gambaraken kebaikane. Aduh Gusti, tulung satuaken ati Bapaknya Yusuf. Masih kaki Bapak Yusuf. Kanggo sesepuh gandel Bapak Mukidin minangka majikan tua matur sepanuwun sareng Bapak Jati Kedi. Rasa-rasa ningati yen durung dadi sawiji ati rasa beli kuat yen nyawang bos telek liwat. Saking blesake kono bener ireng marepe dadira kasar biyen. Yen sedina beli ketemu ya karuan, rasa seneng atine yen nyawa manis mesemi. Apa manis yen lagi
dodo lorongan aduh tobat durung ngomong hati nerasa deg-degan apa kian wong sing wis kenang hati pribadi nih gambar raket kebaikan nih bos suri aduh gusti tulung satu wakan hati majikan nom wis beli bisa pindah misi paling borang bos Korea Bapak Ni Yusuf minang kawang dangder rasa-rasa ningang hati yen durung dadi sawi majikan nom ati rasa beli gua yen nyawang Bapak Yusuf sayang Bapak Suri minangka majikan nom sing paling borang Bapak Mukidi urip rasa kaku yen sedinan beli ketemu rasa seneng hati nih yen nyawa majikan nome semi jalan-jalan majikan tua apa maning majikan tua yen lagi dodong dewekan majikan tua kepriben ora bisa ngilangaken bayangane kaya ana ning jero kangen karuan gemien memang tek aku iki durung demen dilope tapi kian bos neneng rasane wi yen nyawa kacung toilet liwat alah apa